iya ki Mbak. Ngopo jane iki Mbak nek kamar kompor ki? Ora tak plastik iki kowe lak yo bedebos. Iya Mbak, lah kok sithik-sithik iki. Lah tak ageng dhisik. Golek plastik asem nimbangi asem. Lah iki piye to, Rek? Iki akeh lase krikile to. Lah si oke man. Lah tak ceplake nasi kowe lah. Piye to iki, Mbak Tini iki berasa Rek. Iki akeh anune kaya ngene to iki. Lah. Piye kumu? Biasanya padahal resek lho. Apa berasa kok iki akeh. Iki akeh krikile to. Lah, padus. Ndak sih katanya jaman-jaman apa nek omongnya yo. Ih, Mas Joko nak ngerti tangga jare dadi omongan ki kok. Arep dari siti barang blonjo. Piye yo? Piye? Apa tak keri wae yo? Kene ora ngerti. Nah, ngene rak yo resik to. Kental tenan ki Mbak Tini ki ngomong ngopo kumat dengaren beras kok akeh. Iki akeh las krikile ngono lho. Nah. Wes penting masak sego. Penting wis sego sik ngono lak masalah lawai gampang lek tuku penak ta. Wis. Lak buntel asem sik. Pareku, ya Allah Gusti, dipangan. Apa iki? Lah, nek ora tak plastik iki kowe lak ya bedebos, aduh dientupi tawon. Lah, kocoran iki. Lumayan kok rasa tuku-tuku blonjo nang pasar, gerek modal ning njobo ngono to. Lah, akeh ya Allah. Ku lho do dipangani dientupi ngene iki bosok. Mau lari yang pasar atau kejanganan. Loh, alhamdulillah ya Allah. Iku lho, entah sampeyan iki gedene ndelondeng. Gede oseng ngambek greh teri pedes. Mesin seger. Di. Bocor. Ayo, Cuk. Kan ya. Lumayan. Besok iki ngopo kadung-kadung neng ngono rek. Tak kerja ini ah. Kenapa? Ya Allah, Beb. Kenapa kadung-kadung neng ngono? Ya Allah Gusti, iki lho pareku ayu-ayu. Gopek arep kowe. Panen to. Enak iki nek ngano apa kuwi? Gede-gedemen Iya, delon. Iku lho sitok engkas, ngono daripada dipangan bolor, kan dientupi tawon ngono kuwi ngano. Yo sing enak iki lho. Aku tuton se. Ono wong kaya Allah. Ya Allah, kowe iki yo. No, kuwi panganan kuwi aja dilebok-leboke kono, Gusti. Lha kowe iki kaya. Ayo ngacak-ngacak Mbak. Arnya ndi deno ki? Ya iki kaya arep nggonamu kuwi. Aku sik to lek. Astagfirullahaladzim. Ayo nanti nggonamu kuwi kok malah kowe iki. Kaget aku, Mbak. Ya Allah. Lah. Lah, tapi urung do garing to ngisore jebule. Wah, iya urung do mrenget tekan ngisor. Iki dhuwure tok lek garing. Lah, arep tak timbangi ngono kok malah urung do patik garing banget ta. Ora dadak diwalik-walik lah rasane. Sore rak wis do garing iki. Oh iya. Oh iya sing kene barang apa padha wae. Urung do garing. Ora nganu, masak pare, Mbak. Ya daripada nyembek sik iki lho lumayan. Ora doyan aku le, Pak. Ya Allah, gampang dikerus sampe uyah sampe jarang wis dadi. Ambi ya tambah ono nganu kuwi lho, greh teri. Edus, sumpah. Ngentek kel semejicom. Ngentek semejicom iki engko tenan. Nyo. Ora doyan aku le, Pak. Lah ya Allah Gusti, yo wis tak kene Mbak Siti. Siti wae. Yo wis aku tak masak ya, Mbak. Iya, Lah. Alhamdulillah malah payu ning sosmed daripada nang ngene Siti. Tak titip-titip ke ngono malah dos. Duite rada cetha. Mimi, Mbak.
Iya ki Mbak, urung do garing ning ngoe. Ki ngisore tok urung prengat. Lah kan nyang endi ya, Mbak? Oh alah, iya ki ambar nang Nile City. Walah. Iya, belanja. Iya, Mbak, arep belanja urung masakku. Sik ya, Mbak. Iya. Apa tak jajal melu nang ngene nek situ kumu ya yo. Menawa dite wis enak to. Oh iya tak jajal. Mbak, iya Mbak Nise. Ngapa, Mbak? Mbak Nise tak ada nih. Napa, Jong? Bareng nang ngene situ kowe kok. Karena napa Nile City? Jiko duit asem diingat, aku titip asem nang ngene situ iki di rumah tuh ki malahan bos saja iki wis digunakake apa piye aku ra mudeng aku. Lho, kowe iki kok yo titip nang Nile City wong. Lah kan yo menawa ini kan sering apa jenenge? Main pasar ngono kok Mbak kan karepku yo anu, heeh, sithik-sithik lowong malahan duit iki wis digunakake. Wedange nang kene ya. Bangun le. Iya mbak, lah kursi sithik iki ya. Sithik-sithik jenenge bangun ya Mbak ya. Jenengane yo bangun ngono kuwi. Lah udah golek apa ku mau? Toh Mbak ayam kemo jaran golek janganan. Iya, jangan aku. Prihatin apa ya? Lah warna apa mbak? Golek apa kaya kene duit asem di itu. Pahane ngapa? Duitmu tak kirim tuku kursi. Lah yo ora tenan iki kesenengan kok ngono kuwi to lek le. Lah kirim tuku kursi sekarang saat mau dipangani kayak kabeh ki. Oh, mungkin biar kanggo kok senengane kowe kuwi kok. Mungkin kowe iki awal-awal mbok yo tekok ngono ora kok ngono kuwi senengmu. Sepurane yo mbak yo rong dino wis tak ijoli dite. Yo wis kasep meneh piye meneh yo wis ora apa-apa, rong dino tenan lho ya lek. Iya, sepurane yo mbak yo. Iya ora apa-apa wis kasep pitekno. Rana suto kowe mbak. Ora. Yo apa jane iki? Ora apa-apa, Mbak. Bembang-bembengan kuwi. Wis biasa. Lah gulumu kena apa kuwi, Mbak? Beranang-beranang kaya ngono kuwi. Iki mau Lah kaya didron, kaya dicakar macan kaya ngono. Oh, iki mau to. Bekas telu ngene iki. Iki lha kena apa? Ketok iki bantaku ki apa kuali apa keduri. Bar kerak ya apa bar dikeroki? Ora Mbak, kan aku kok bersebelah tok. Oh, mungkin tangangen ya Iya, Walah. Yo tengengen Mbak. Tengengen iki Mbak kene kok pegel-pegel rasane. Ntar aku ngapa-ngapa tenan kuwi tengengen. Iya, Mbak. Pira, Mbak? Yo, ya Allah. Mengalihkan pembicaraan, Mbak. Ya, barang. Hitungnya udah di loro. Yo, saya tak cukup kayak plastik sih yo. Oh iya, Mbak. Aku wae ya apa kamu. Blora ya tenan to, duit dikanggo gerek siti dhisik lagi malah kolawang. Lah yo malah kanggo gawe ning ngono kuwi senengane. Iki sok aku gak ora nitek ke asem rene. Rasane kene wae. Makane aku sok yo. Yo mbak, plastiknya mbak. Oh iya, Le. Iki arep koseng karo iki arep. Oh seger. Iya enak iki, sawit yo seng yo. Arep bakwan. Heeh, Mbak Wan. Ora kok nak mateng mbok njaluk, Mbak. Oh iya, engko tak teri. Oh, tenan ya. Iya. Ya wis ah, wis kabeh ya. Terus aja le. Iya. Iya, Pada Mbak. Wis mateng, masang-masang pare greh teri. Lah yung. Ya madam. Rakyat nganu motor lek sithik iki nyat. Anu apa ya nganu ya kan ben kata tonjol dit aku to Mbak tak silai. Mungkin iki ya Sering to Mbak jile kowe iki. Ndek kae tau nembung marane nggon aku nembung duit ora tak silai. Ya aku alasane ora enak terusan Mas iki kan ndek niki kejere iki yo masa riwin duit-duit ngono ku yo. Iya. Mandang aku titip asem mahan duitku yo kumu digunakake sik kumu. Aku iki lawang ngono kok. Alasan aku gawe imbo-imbo anu kumu. Lah yo tuku kusan apa-apa kumu aku bareng yo lalipen kok. Nek kaya ngopo yo ada tak titipke ngono lho yo. Yo urung ngerti jenengane urung ngerti. Yo kaya aku karo Mbak Susi kae Mbak. Lah iya. Urung ngerti aku asli. Lah aku kan sing asli kan wis reti Mbak. Mas iki wis sekena cek sithik iki kok murid-murid duit ngono kuwi. Mas iki ora Mas iki ngene lho Mbak. Duit asep kan yo ora sepiro to sing tak titip ukur pirang kilo tok ndek kae masa yo digunakake. Lah yo iki yo ngerti wong anyar to. Nanti warung kerep ning pasar apa yo entuk
Lah yo kaya kowe iki yo kaya ngerti aku karo Mbak Susi kuwi to Mbak Susi njilih aku wonge yo piye. Saiki aku ngerti wonge tak tagehi kaya ngono kowe iki Lah yo giliran arti anu kegenten ora do kene putu ora do gelem ora do gagas. Lah kok saya tak tekok. napa? Gulung iki saya kenapa ngaku. Tenan, Lah ndak Mbak. keri tenan, keduren bantal tenan apa ora? Iya, aku iki bar tangi tur kok cekel kabeh awakku, Mbak. Rada curiga iki Ora, aku. Mbak, Kowe tenang diingkat awakku dadi jebol lanangan sapa kowe? Sapa, Mbak? Lah ora. Aku ngerti dhewe kok ngarep omahmu kok dijipuk lanangan kae mbok sapa. Iku aku Lah kowe ya. dibelokke ning anu. Lah aku ora mungkin pangling karo kowe Mbak wong kowe dibelokke ning nggon anu. Iku Lah aku ning ya, sedak Mbak. saluran kono kuwi. Olah ngaku kok sik. Ora, aku iki salah ndelok ya, Mbak. Ora. Aku karo rupa-rupamu dadiapunmu ya apa lho, Mbak? Wong aku ngerti dhewe tiba dijipuk kok ngarep omahmu kono kuwi, Kak. Ora, Mbak, iki aku tekan ya, Mbak, bar tangi tur. Oh lah, sok iye Sik, ngarep. Mas, Ora ngaku. Mbak, beli sik. Ya. Ngopo jane iki Mbak lek kemar-kempor ki? Mbak ayam iki mau Mbak enak ini Reni. Lah ngopo jane iki Mbak? Rene iki wae. Lah kene iki ngopo to Mbak jane iki mlompat-mlompat nang kono terus iki bae penonton bosen kok. Oh alah iya ya, masa anggere gibak ning kene terus do bosen ke penonton. Kowe iki kok kok yo ning kene to Mbak. Mata-matamu jane anakmu. Tak kira apa temen gede kok ora arti. Kowe iki senengane kok paduran jebak-jebak apa to? Jebak Batman. Ngopo Oh iya, aku mungkin to ngerti guru nih Mbak. Ya mungkin iki koyo keriane ngono kuwi lho Mbak. Ya aku curiga iki aneh ngeri-ngeri nutup-nutupi apa ngono. Mesti curiga langsung terlucu pada sini kayak ketemu keto. Iya, dan terus tak tekoki. Ayo ndek iki kowe dijipuk sapa? Ayo lanang sapa kowe dibelokke ning anu nggo saluran-saluran. Aku kan ngono ki to Mbak. Terus dene iki apa ora ya Mbak iki paling anu salah delok ngono-ngono kuwi. Alah ya ora mungkin aku salah delok anu ta iki apa jenenge? Wong aku ngerti dhewe kok dijipuk kok ngarep omahmu ngono kuwi kok gak arep ngelak-ngelak. Wong langsung mlayukumu langsung alasane ki arep masak-masak wong iku bar kok ndelik Siti blonjo sih, Mbak. Paling aku weden ku mesti kok. Ya, mesti ki kan keprego ngono kok. Lah kok timen aku. Lah ya kan mesti kan batine wong kan kok yang ngerti kuwi. Piye to? Iya, tapi ki nyoto kok Mbak mesti ki mesti ning iki ning alas yo. Ora Tenang. ngono. Lah iya, kok iki mesti kan nutup-nutup apa mungkin alasan iki jare iki anu keduren batal yo Mbak. Ngene. Dasi keri. Alasan dasi opo ora mungkin nak ngono kuwi. Kaya dikira tau nopo yo Mbak yo. Biyen kowe yo kono kuwi Lah aku jaman rempong. bila jaman biyen iki kan nek dhewe yo kowe wis tau ngono kuwi. Aku nang Alah, kono. mesti kowe dianu. Yo langsung mbak kering-kering iki ditutupi pakai bawang. Alah. Aduh, malah. Harap rambut harap ndas. Jane iki aku wis mbak. Telat. Iki piro le? Udah taran. Langsung dong apa Jane iki karo mbak Ejel.